Sobari, Mbah Saijo. Gondorio. Lu. Apa yo? Cika apa kena cika? Cika ora tegel. Ora apa-apa umi disilak-silakan. Katokan. Ora apa-apa. Dorong didengna. Sing Pak Doyok. Nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah. Nggih, kula niku nderek bingah teng mriki. Mugi-mugi Desa Tuking Gedong sapungkuripun margi dusun sageda manggih kabegjan saha Amin. Amin ya rabbal alamin. kali sing sandikala. Amin. Pangapunten Pak Riwai. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Nggih, matur suwun sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Sami-sami Mbah Saijo. Ora ndak komplik. Nang niki Pak Lurah badhe minggah panggung Oh, niki. Pak Lurah, Pak Eko monggo. Nggih, Pak Eko. Niku Pak Eko Gunarso badhe ngendikanipun Badhe badhe minggah. minggah. Nggih, paring sumbang lagon. Pak Monggo dipun sepot iki Mas. disepot Mataraman. Cok, ayo Cok, Pak Lurah. Pak Didoyok paringi mikrofon. Nggih, matur nuwun.